kacang ijone piro sekilo, Mas? 20.000. Kacang ijone mosok larange ram to, Mas? Mbok 10.000 oleh ora. Alah, lah kok ya larange ram to, ora oleh ya wis. Sesek mek, aku tak golek timun iki lho, Mas. Mas, timune piro, Mas? Rp5.000 timun bungkek-bungkek kan ini lho, Mas, mosok ya 5.000 ya. 2.000 ya, Mas, yen oleh. Alah oleh, mosok ya ora oleh, Mas, larangi. Alah. Alah ya wis. Ah. Se. Ya wis, Mas, ra apa-apa lah ngene. 2.000. Ah. Weh. Ya to rego timun lho saiki kok ya ugal-ugalan. Mi. Wah. Lah nyanti sama Mi ki mang. Wah, yo lek cekare ning pasar ki mang. Malah kena diamuk iki aku. Wes. Timbang diamuk pilih mumpet tai aku. Bocor ya. Iya lagi. Hei, tak cek sih. Alah. Bocor tuh. Alah, kayak piye iki? Kelat tak duwi bose engko. Oke, umure dawa. Lagi dirasani wong telepon. Halo, Bos. Aduh anu, Bos. Bane bocor iki. Oke, okay, siap. Gas. Gas. Cuk, piye iki terusan? Piye, tuk? Lampu. Jare kan lagi kon rono sik. Ngera rono, gajine arep dipotong separuh. Alah, iso ngono to. Ya wis kon rono sik, aku tak golek tambal ban. Lah rono ku piye? Berangkat ngopo becak ngono lho. Ameh rono e bingung. Wis aku tak golek bengkel sik. Masak lah cik sak munu doi no masak rek nungutan cah oh iya ini lebih dari sumari Mar nah ini bucah Mar apa tuh? Ini lebih dari musik Mar dan ku bocor i enak berasa nganggur orang enak tuh kanggo kabeh becak iki sing nganggur piye? Iyo cah. Yen gelem silian. Masuk becak oi. Ini kan timbang bono. Yo, tukang becak bagus sih. Tukang becak kletramu, nyemplek iemu ya. Bro. Alah, gang gayi, cah, sudah kering melaku. Kuwi to memek, dijak nang pasar malah aku ditinggal. Gang gayi, ye. Sesek be, aku kan becak. Becak kletramu, aku ora tukang becak iki. Lah terus mulai aku piye iki? Karep murang terus, malah teko aku piye maksudmu? Lah kok numpak sedilu ta apa ora? Apa mbok kira genggak kowe melu numpake? Raso.
10.000 rubah rapi kiramu. Lah yang kerana apa 10.000? Rak. Lah yang 20.000. Yo, yang ku yo. Halah, mbek no kur kerekan 20.000 iki. Ngene andak direwangi patu. Yo saya ngono. Brek! Piye kabare? Ngapunten, sinten nggih kok ora dikesupen kula? Bandono. Apa lali? Kakak kelasmu biyen. Ya Allah! Mas Bandono, juragan peniti. Piye kabarmu? Kok awet nom? Heleh apa, Mas? Sampan lho ya awet nom, tak kira-kira wis entek 1000. Labemu. Saiki sapa bojomu? Heleh, bojo apa, Mas? Iki cek sabar nunggu sing pasti. Nunggu sing pasti melayu nih pak lanangan di sing taruh gembrek cangkemu ya jalan meneng ngocak tukang becak tukang becak nyeng-nyengmu itu kok isi pancet galak wae tahun jenengan ki jadi ini orang galak ngono ayu awakmu ki jadi ini aku kira galak lho mas iki mangke kur spontan aku biasanya kira galak tuh tuh iya pak mbak gembrek ini wongnya halus baik hati dan penyayang binatang yen ra galak anu tapek bojo mbre awakmu aku serak galak lho mas tenan buktine lah sampane pengen bukti apa to mas tak nginem gonmu aku pengen roh sabet dinamu kapan mas mengko sore yen esuk aku balik ning Wonosari oh nggih mas ban bandokar menengo mas tuh ampun ngoten nggih nggih mbak gembrek Bang Bayi meta-meta sah. Kik. Ya piye lo mek, mami kena ngamuk iki engko. Wis pasrah usah. Nek tak papa kena ngamuk ning nggon iki engko. Wis mending karo ane diamuk ning kene iki engko. Ra iso mbayangke aku engko. Piye mami? Weh, mek, mami kae mek. Weh, retuk becak sah. Iya, teko. Piye to karemu kentek ogros ngono iki? Piye to tu aku hampir jatuh lho. Mi, dina iki aku pasrah mi arep mbok hukum apa wae. Kowe iki ngomong apa lho, Mek? Gek kowe mang wis maem poro. Iwake satman tak kok lemari, ngerti ora? Mangke mawon mi. Sah, sah, gini yo mami iki. Weh, yo mbok Mek. Ngerti aku gini ya mami kuwi. Kasur mburi sing kelas ompolmu ndek mang wis tak pepe urung, Dok. Dereng mi. Oh, ora apa-apa, Dok. Mengko tak pepene dhewe wae. Mami jek rasa kok. Sri, Sri. Mami, mami. Eh, iya Mbak, lali aku. Kowe arep ngopo, Dok? Arep pipis to. Ngapunten mi, lali aku. Ora apa-apa, Dok, ora apa-apa. Entek-entekno uyuhmu. Mami malah seneng tandurane mami iso subur. Mami kok aneh, Mbak? Alah, Mbok Sri. Aku dhewe ora ngerti kok. Berarti saiki aku oleh pipis ning uwit ya, Mbak? Oleh, Dok. Yen pipis ning jero warung? Ora apa-apa, Dok. Yen mipisi raimu? Iki ora usah seneng nyanyi, Sri. Ora apa-apa lho, Dok. Sing pentinge kabeh adem ayem. Ya wis, Mami Pak bubuk sik ya. Nggih, Mi. Bubuk karepmu ora ya karepmu. Jajal aja kira-kira kowe iki, Sri. Sekali-kali, Mbak, jarang iso ngene iki. Weh, karnya andi lho, Tuk. Arep kerja, wis telat lho. Iso ngoter kenyang pasar sik ora? Wis kawanen aku, aduh bose engko. 50.000. Rubah ra pikiranmu? Yen 50.000 mending tepat dulu bosnya dia aku yo ayo kasih Kesri budal lo oke mbak lebih begitu malah seliru sekali nih kau iki gilir aku yang pasar mas tuh kok tak tumbas sini cemil karo kupon kupon kledamu ngumplo lo Eh, Pri! Iya tuh maksudmu? Yang ini lagi teko niat kerja apa lagi?
Kayak di pelatuk mau. Lah aku bar nambal pen lho bos. Masa urung teko kene. Tak kira malah wis teko kene lho si pelatuk. Iya to maksudmu ki? Budal bareng masa teko kene ra bareng. Iya lho bos, dek mau ki yo budale bareng. Lah terus bahanku bocor. Eh, Sujat ki. Coba takokno menawa ngerti. Eh, ya Jat, jajali rene yo. Calcil, jawabnya sih kalau menghormati ini ngarep anak buah lo. Ngerti pelatuk perawi? Kurang ngerti. Pokoknya aku lahir balik ke pambung yuk. Gak mulai. Tapi itu? Masuk budal jam walu isu. Ya ini jam sawan-sawan rong teko deh. Pilih aku nyanyi bang dunia nek karyawannya kalau ini kabeh. Lah bang dunia itu perawi kalah tuh bos karo awakmu. Kalah apa nih? Kalah sombongnya bos. Sampeyan lu. Kur modal paitan bledosan togel ning kendele ngungkuli direktur Bank Century. Ya iya no. Bos kancil, lali we, optimis. Optimis. Sing penting bres. Modal entek golek neh. Ya iya bos, masuk iki. Seneng aku wen bos kancil ngene iki. Ora gek piye mau soal pletuk. Lah digolek opo piye bos? Ya ora apa-apa ayo. Lah tapi bojoku ning omah dhewe lho, mambengi bar dipripeni demit. Ya wis. Jenenge tonggo enek susahe masa aku ra ewangi kok. Tak bantu tenaga piye? Bantu tenaga. Bantu tenaga piye maksudmu? Ngene, Cil. Fokuso goleki pletuk. Soale apa? Iki menyangkut pekerjaanmu. Lah, aku tak jaga bojoku sing ning omah dhewe. Ya sonyet ya. Untung kowe mau liwat. Nek ora liwat lho, bojoku ning omah dhewe mambengi bar diimpeni demit. Ya wis, ayo budal kowe. Monggo, Bos. Apa jamu yat? Ini ngate goleki wedhus mah kelangan sapi. Dik, Dik Bur. Gini awakmu. Weh, ya. Lah bojoku ki mau nyandi. Jare iki lek pletuk jare ilang. Harus Supri. Piye to piye? Anu ya, aku kiki sewengi ora iso turu. Mambung iki ngipi do berpocong, koyo tenanan ngono. Sik to. Jane asal usule pocong e piye to? Tek kowe iso menggambarkan pocong e piye ceritane? Ya mbuh, pokoke iki warnane putih, terus mlakune iki nyolot-nyolot ngono lho ning impenku ke. Asal usule setan pocong kan sejak Islam buke to. Soale apa? Yen nenek wong mati bar kuwi dikapani. Lah sedurung kenal karo mori lho. Kan katokan goni, lah setane jenenge apa? Berarti apa? Kan ada narasi-narasi tertentu sing iso mewujudkan sing jenenge setan pocong ngono. Berarti kari halusinasine dhewe-dhewe ya yat mergo narasi-narasi kuwi mang. Ya iya to. Dadi ning daerah iki beda-beda. Ya wis, ning Indonesia nganggo kain putih diuntel-untel kaya lontong. Nek ning Cina nganggo klambi kerajaan kaya papir. Nek ning Amerika nganggo jas kaya dragon. Dadi saya maju negarane saya rapi pakaiane demite. Berarti saya maju negarane saya keren demite. Ya iya to, Dik. Zombie lho sing nganggo jaket kok kira piye? Oh iya ya bener. Lah mangkane. Doktrin-doktrin ngono kuwi ngrusak. Yen jaman biyen, doktrin-doktrin ngono kuwi kanggo menjaga kelestarian alam. Contone sing disangarke dayangan. Lho apa ben iwake ora dipeki, ben wit-wit gedhe ora dipapai sembarang. Oh iya ya Yat, aku kelingan cilik aku biyen ki oleh ngepeki godhongan pas wayah bersih desa tok. Ben ora dintekne wong go pakan kewan, dadi alame iso lestari. Ya iya toh. Yat, jare kancil kamarku iki jane enek sing nunggoni lho Yat, wong aku lho sering turu kelindien, gelek mimpi mesti serem-serem. Berarti kamarmu iki didanyangke nyang kancil. Ben tandurane ora dileponi sembarang wong. Lah kowe wedi apa Yat karo ngono kuwi? Lah nyang opo wedi? Aturan aku nek. Tapi ya, aku yang tunggone rene piye? Ya anggap aja lagi kesini besok, ayo. Sek Thomas! Ini kita tuh ini, bagian kok ini kepilih ke RP. Iya, orang sudah gak. Kok harus dibayar seket lo kudu manut? Manut kelita amui, tak bener duitnya dibangun nostalgia. Merem wae bayang no aku kayak aura kasih. Aura mistis sih yo, sudi kau, bang bayar, ya.
Hei tuh, kowe ku lho, pamitmu kerja malah otot-ototan ondol-ondol. Apa bosen kerja iki? Weh, ora ngono bos, tak jelas sik. Iki apa iki baik-baik ae? Oh, alah tuk, tak riwangi nambal ban malah kowe tega-tegone golek ondol-ondol liya. Ondol-ondol liya klethakmu iki, kabeh-kabeh oleh padha nganali. Kek. Brek, aku ora ngira lho awakmu sing ndek ben galake kaya singong. Saiki lemah lembut kaya kucing angguran. Ya jenenge menungso, Mas, mesti enek berubah e, mosok yo arep galak terus. Ya syukur. Aku melu seneng nek jenengan wis iso kaya ngono. Mi, utangmu sing 11.800 kae kapan meh mbok saur? Oh, kowe butuh to, Nduk. Kae lo jipuke ning jero lemari ning sor klambi. Tenane, Mi. Iya, Nduk. Awakmu salah butuh, wis ndang gak dijipuk ngono. Oke. Suwun ya, Mi. Iya, iya, Nduk. Bre, awakmu ternyata karo anak buah lemah lembut ya. Wis karakterku lo, Mas. Aku karo anak buah kan biyen ra iso keras. Mi, dina iki aku tak presek ya. Awakku kesel kabeh. Oh, ngono. Ya ora apa-apa, Nduk. Kesehatan kuwi luwih penting. Soal duit iso digoleki sesuk-sesuk. Engko yen aku luwih kok nang dapur ya, Mi. Males aku nang dapur. Oh iya, Nduk. Mengko mami jipoke, penting awakmu ke glemak. Ame mami wis seneng. Oke, Mi. Angel Mas makme bocah ke yang rata dulang ra glemakan. Telaten ya. Sesuk yen ngopeni anak-anakku mesti sabar jenengan ya. Lah ngopo lu Mas ora sabar ki? Wong urip ki sing digoleki ayam tentreme to. Enak yuk gembrek oh ya. Lah kowe iki perdanyangane kene. Tak kira ya mene tuwo. Yo sayuran. Ya, saya ngakur ya, yang kumpul aja pada tukaran wae lo ya. Anu, Mbak. Kamar mburi apa kosong? Arep bersih desa. Hah? Bersih desa? Ya. Di adik sito pintere kok yang lo, Mas. Oh, adik itu? Lah, kuwi sapa sih kok menurut temen nih? Kulapur, Pak. Kuwi galak lho Mas Ban, ora cocok karo seliramu. Walah mudeng. Iki ceritane pacaran ngono to? Iki jenenge Mas Bandono, Dek. Koncone Mbak jaman sekolah biyen, saiki dadi juragan cemiti ning kono sari kono lho. Oke, Mbak, paham. Lanjut. Ternyata wong kene asik-asik, ramah-ramah, sopan-sopan. Sopan-sopan, Mas. Sopo-sopo mapan. Sorry, Mi, Sri baru pulang. Oh, iya, Dek Sri. Kondi ki mau. Mau tahu aja apa mau tahu banget? Mau ngampleng cangkemmu. Mau tahu aja, Dek Sri. Kepo. Wis, ge istirahat kono, Dek. Gen fit lek kerja. Aku arep kencan sik, Mi, ki durung iso kerja. Oh, ya ora apa-apa, Nduk. Lah arep kencan karo sapa to? Karo Mas Slamet Ragasa Biru dong. Wonge ketagihan karo servisku. Oh, iya. Jare Mas Slamet wonge wis bosen karo kowe, Mi. Jarene sampean meh turun mesin. Slamet kuwi memang cah tukang guyon kok, Mas. Oh, iya, Mrek. Terus jarene sampean ke wayahe pensiun, wayahe museum ke. Cal, muni apa sangkas? Tak betah-betah ke kandhe esok. Gur marai abange kuping kowe. Woi, cal padha metu kabeh timbang tak bakar kasurmu kok. Hancur!